sing mbok songgoi cilik. Mateng ane. Apa rek? Apa rek? Ati. Kalau kok kono menton mbok ngene Ati. Lho Ati. Ambune. Ki apa rek? Enak ambune ya. Aku gak terima lah iki masih nyontoni Om Kluthuk. Jajal Om Klitik karo aku. Nggih. Sampeyan kuat tenan apa ora? Ya insyaallah, Nduk. Oh ya wis tuwek delokne le. Golekne vitamin barang. Iki delokan. Ngene iki kowe nek COD larang ngawur rek. Golekne vitamin le, Nduk, jajal. Dewa-dewa ning asmara kuat maate kula anggen kelalap tresno datang kangen saking cepet tarewangi kapateni lairi tresno kang suci kasunya aku Sri Ramu isih Nyopo? Nyapa? Karo ngopo kowe? Aku mau mbok ngene. Lah terus aku junjung ngene malah isin kok. Lah nyapa? Tak junjung kene lah kok SGM-e natapin Mak Gadul.